wujud apa wae mesti pinter Dik Lian. Mayang wis kulino biasa ya nduk. Melu toprak ya wis biasa. Mboten nek toprak. Maksud iki maksud iki nyindani ngono lho. Campur sae biasa. Nek upama kowe nyindani bal-balan apa ya iso? Mboten nyindani bal-balan, nek kula isone nyindani wong padu, Mas. Ora nyindani kowe malah dombani. Nduk ngiliri ngububi malah kowe. Langsung gawa surak-surak ngono tambah kemebul. Iya. Meneh ya Nduk, iki ana pamundhut saka panitia Pak Tamsi maringi 100.000 ngersake gubuk asmara lan iki ana sing napa transfer 100.000 ngersake caping gunung. Oh. Ya. Bawane niki mboten wonten Pak Lurah ingkang kersa minggah, Mas. Pak Lurah enten ning ketoke ora kulino nembang sing nembang mangke Pak Watino mangke. Oh nggih. Nggih. Diaturke sithik Nduk. Nduk mengko tak. Lah iki sing bawane iki biyen cilik kewer-kewer kuwi lho. Digendong kewer-kewer. Dibawa kok dibawan terus mengko tibake gubuk asmara. Iya. Mas Watino kula aturi tata-tata mangke kagem ngraketaken pasdirian saha Mas Supriyanto juragane kopi. Sepinten nggih, Mas. Inyong biyen semene. Iya, soalnya wis suwi ora kewer-kewer, Mas. Oh. Ora tahu. Sebab ora kewer-kewer mergane apa ditaleni apa piye? Kawer-kawer, kewer-kewer lho, Mas. Mergane nek kewer-kewer iki lak gendong to. Heeh. Nah, anake wis gedhe wis iso playon dhewe. Oh, ngono tak kira mergo ditaleni wis ora kewer-kewer meneh. Bam nek ora taleni sok ngranu kewer-kewer. Biyen inyong isih cilik tiap meni biyang rama nyong digendong kewer kiye senengane Pak Tamsi nggih kewer-kewer. Gun kewer-kewere niku. Awi sing kewer-kewer napane? Lah sing duwe kowe kok takon lho, sing duwe kewer-kewer iki kowe. Kok kula? Nek aku nek nggonku kawer-kawer, nek nggonmu kewer-kewer. Lho bedane napa kan ya padha-padha wae. Ayo beda nek barang kawer-kawer kuwi biasane barange dawa 3 ler kuwi jenenge kawer-kawer. Oh, kawer. Nek kewer-kewer cendak ning amba kuwi kewer-kewer. Oh, lah napa nek wong tembung Jawa kuwi angel lho Yan. Kewer-kewer karo kawer-kawer iki beda. Oh, bedane niku. Kawer-kawer kuwi barang sing Jawa. Oh, cuk napa niku? Nglawer. Lah napa nek kagungan jenengan? Nah, contone tali. Tali Jawa kae toh nglawer kae jenenge kewer-kewer. Sanes niku blangkon. Udu, blangkon kok. Kawer-kawer ya ora ana blangkon kok kawer-kawer. Oke nglewer jane. Orang lewer ning kliwir. Kliwir nek blangkon kae. Kliwir. Kliwir. Nah, iya mengarep ngono. Ya ora. Rina wangi nyong dililing lan di inyong nangis tulung-tulung parikane banyu ben orang langut digarap gedruk ya nduk. Gubuk asmara siap cok.
Iya iya iya. Iya iya yo. Iya iya segai. Iya. Iya iya. Iya. Iya iya. Oh. Rame nih nggih Mas. Nggih, ana ming tabuhane sing rame ning warga masyarakat ya rame antusias, seneng karo budaya Jawa. Ya ora ketang setahun pisan nang. Sibuk jenengan. Sibuk iki nek ora dipateni bahaya. Kok kula sing nuthuk napa pripun? Ha yo ngene nek gelek. Bahaya, kula sing ngincuk. Aku tak siling cempalaku nggo nuthuk. Oh, nggih. Cempalaku cekelen dhisik ya toh, terus mengko ditunyukno. Wedi kula mbok kliru. Kliru apa? Kliru lho nyekel cempala. Lah cempala iki kok kliru? Oh, maksudnya nek niku mbok nggon pentole sing gedhe sing tak cekel ngoten lho. Lah ya kudu nggon sing gedhe sing dicekel. Oh. Mosok nggon sing cilik dicekel. Nek sing cilik ku rak jenthik, nek gedhe ku cempala. Cempala. Yo. Ajeng ya, Mas.
dadine tawone arep ngentup aku. Ya ora. Lah nembe kula nembang mak nubruk ning rai. Nek sing entuk ming tawon ora apa-apa, Nduk, ora apa-apa. Nek sing entuk wong sing bahaya, nek sing diuntuk tawon ngono dikek remasone mari. Yo kan iki kok diremason. Nek kowe nganti dientuk piyaga lha kuwi sing bahaya. Ya. Bab nek piyaga kuwi nek ngentup kuwi apa entupe keri. Kowe sing cek marai dadi abuh ning kono kuwi. Wiyagane jenengan. Ha iya. Ketoke nek wiyagane jenengan wis ora. Ah jare sapa? Sing ketoke sing ngentupan ki malah dalange. Wes. Aku mulus rapate, aku wis temu saiki kok. Oh iya. Senengane dolane ning Solo. Wiyagaku sing entupe ganas ana yan. Sinten? Sing rebab kuwi lho. Nggih to, Pak. Ki wonge tunanetra wuta. Wah, entupe ganas banget. Nggih to. Aja meneh kok entup kesenggol wae sabuh wae lho. Wong ming kaya ngono lho. Prengas-prengas bocahe. Ning kalem kok ketoke kok. Pak iki kalem lho, nggih, Pak. Kalem. aja. Wong canek wuta kok rupane padha wae ya, Yan. Aku duwe kanca sugeng kali geseng rupane ya kaya ngono. Sami. Padha. Wong kajanji wong wuta karo cah idiot iki padha rupane. Ajeng nggih, Mas. Yo lanjut. Ora guyu Gus kowe idiot kok guyu. Lelo